kontes wis sing menang nata syukuran le arep syukuran. Sing kalah nata bolo golek rasan-rasan. Ya toh? Panitiane bingung totalan. Apa ora resepe padha, lek ngedot nyetute ping pirane ya padha. Sing nyetut utawa sopire kuwi ora padha selerane dadi pinise ora padha. Sing didol mesti enek sing nuku. Enek sing didol, Mesti enek sing nuku. mesti kok nggih. Ora enek sing nuku berarti urung enek sing didol. Awas, mana dadamu? Ki, dadaku. Ki dodo, yo bau. Wei.